Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah An-Nabawiyah kita lanjutkan. Masih terkait dengan beberapa hal yang bisa ditarik kesimpulan dari kejadian Fathu Makkah. Di antaranya tentang keistimewaan kota Makkah. Kemarin sudah dijelaskan salah satu keistimewaan kota Mekah, yaitu haramnya berperang di kota Mekah, memulai berperang. Kemudian yang kedua sekarang ini adalah asani uta nomor loro iku tahrimu saidi, ngaromake berburu binatang di Makkah. Wa hadza utai kita tahrimu saidi iku sabitun tetep bil ijma'i kelawan kesepakatan ulama. Li qaulihi krana pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil hadisil muttafaqi alaihi, dalam hadis yang disepakati. La yu'ghadu ora dibedol apa syaukuhu wit-witan Mekah al-Haramul Makki. Wala yunaffaru lan ora diburu apa saiduhu hewan beburane al-Haramul Makki. Fa idza hurrima mongko nalikane diharamake apa at-tamfiru berburu utawa gurak-gurak ngusir dan sebagainya. Fal itlafu mongko utai gawe kerusakan dengan dimakan misalnya, iku aulal wa utama, lebih haram lagi. Fain asaba mongko lamun memperoleh sapa seseorang soidan ing hewan buruan fi dalam al-Haramul Makki, wajaba mongko wajib alih ing atase wong apa irsahu ngeculke meneh untuk berburu hewan buruan kijang misalnya, dilepas lagi. Wa in talaba lamun rusak ngono apa said biyadi dalam tangane wong mau, mati misalnya di tangan dia, bomina mongko wajib nempoi ngijoli sapa wong hu ing said bil jazai kelawan pembalasan sepadan, yaiku mau memene kidang ya kudu dekne nek mati ning tangane ya kudu sedekah kambing. Kal muhrimi hale kaya dene wong sing lagi ihram. Wong sing lagi ihram tidak hanya di tanah suci Mekah Al-Haramul Makki. Di luar Al-Haramul Makki seorang yang sedang ihram juga tidak boleh berburu, terlebih di tanah suci Makkah. Lah sedang tidak ihram saja tidak boleh. Sedang tidak ihram berburu di tanah suci Makkah tidak boleh. Wa yustazalan dikecualikan min umumi hayawanatil haram, saya umumnya hewan-hewan tanah suci sing dilarang dibunuh, mau dibunuh tidak boleh. Ada yang dikecualikan apa khamsatu asnafin, 5 jenis. Istasna wis ngejabake ing khamsatu asnaf sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min umumil man'i, saking umumil larangan.
Wa samma lan wis jenengi sapa rasul ha ing khamsatu asnaf mau al fawasiqa ing hewan-hewan sing fasik. Hewan sing ora ana gunane sing malah bahayani. Wa ya utawi al fawasik iku al ghurabu. Ghurab gagak. Al hadatu burung raja wali, al akrobu kala jengking, al fa'ratu tikus, al kalbul akur asu sing nyokot sing asu edan, asu apa rabies gitu ya. Waqad qasa lan temen wis madhaake sapa ulama alaiha ing atase khamsatu asnaf mau ma ing barang yusyariku kang madani atau nyukutoni apa madani apa maha ing khamsatu asnaf fi sifatil izai dalam sifat gawe menyakiti manusia minal hayawanatil ukhra sange hewan-hewan yang lain kal hayati kaya dene apa jenenge mula wasibai lan hewan-hewan apa satu galak abdoroti kang bahayani misalnya serigala nak sering sehat seperti ini serigala gitu ya asali sutai nomor 3 iku tahrimu qat'i syai'in harame ngetok suwi-wiji min nabatihi saking pepohonane Makkah al-Haramul Makki. Pohone ora kena dibedol, hewane ora kena diburu. Hewan darate maksudnya. Wa daliluhu ta dalil tahrim qat'i syai'in min nabati iku qaulu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil hadis sabiqi ing dalam hadis sing wis lewat mau la yu'datu syauquhu wa dhabitu zalika utai pelagarane mengkono lah layu dhatu syauquhu mau iku qat'u kulli nabatin ngetok setiap wit-witan ambata wis nukulake hu ing nabat sapa Allah taala sing wit-witan sing alami aduna ayya grisa hale tanpa yen nanem hu ing nabat sapa ahadun seorang pun termasuk Kang Syarif itu sing nandur Kang Syarif ya minan nasi saya menungsa madama selagi ini langgeng apa selagi ini masih ada apa nabat iku rotban teles yo fala yahrumu mongko ora haram apa ma wit-witan gharasa kang wis nandur hu ing ma sapa adamiyun menungso. Jadi nak wit-witan sing ditandur dhewe kayak kamu jual bibit tanaman di Mekah ya boleh dipindah-pindah dibedol dipindah. Kama la yahrumu kaya oleh ora haram bindal al haramul maki apa zabhul an'ami nyembelih hewan ternak boleh. Yang dimaksud berburu hewan liar di muka, biarkan alamiah mereka hidup, ojo diganggu. Wastir'a'u khalahu dan menggunakan untuk apa jenenge? Nah, kamu ngomongin duwe kambing, duwe unta, dia apa jenenge? Mangon. Mangon ning gone tempat kosongnya al haramul makki boleh kamu ternak terus kemudian hewanmu mangan sukete halal wa nabatihi lan wit-witan apa jenenge kaya sukut-sukute kamu al haramul makki termasuk boleh wa qat'i lan ngethok wit-witan ya bahasa
kang wis garing apa ma min asyari sang wit-witan al haramul makki wis garing wis apa jenenge mati wa asyabi lan suket-sukete al haramul makki halal wa rawang riwayatake sapa Zarkashi an Abi Hanifah wa Ahmad man'a ra'yil bahaimi ing nyegah mangon pira-pira hewan ternak fil harami ing tanah haram. Iki kehati-hatian saja Imam Abu Hanifah dan Ahmad. Tapi kalau kita melihat realitas orang-orang yang tinggal di Al-Haramul Makki pada era itu mestinya ya duwe sing jenenge unta, sapi, wedhus. Mosok kudu di apa jenenge kudu di angon ning luar Al-Haram misalnya. Dan itu kok tidak pernah terdengar kayak gitu. Jadi ini hanya kehati-hatian dari Imam Abu Hanifah dan Ahmad. Jadi kalau kenyataannya dengan hal itu kan banyak yang tinggal di Al-Haramul Makki kan banyak. Dan tentu mereka pada waktu itu memang penghidupannya dari ternak kebanyakan. Nah, kalau kemudian harus keluar dari Al-Haramul Makki untuk mangan sukete, ya mesti dinukil kepada kita berita tentang larangan itu dan itu tidak terdengar oleh kita. Hanya wit-witan sing bukan suket ngono lho. Dan bukan yang ditanam manusia, jadi wit-witan liar lah katakan. Itu yang dilarang di bedol. Basasna lan ngejabake sapa jumhur min umumin nabatat. Saya umume pira-pira wit-witan ma ing barang kana ana apa ma iku mu'zian menyakiti orang minha sang nabatat qiyasan krana dipadhakake alal fawasiqil khamsati ing atase hewan-hewan sing merugikan manusia kang lima mau alati ya fawasiq khamsa istasna wis ngejabake ha ing fawasik sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mongko utawi istasna mau iku min qibali takhsisin nasi. Saking arah mentaksis nas bil qiyasi kelawan qiyas. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi misalnya nanti ada wit-witan sing orang manfaati menungso tapi isine riri dan itu mau apa jenis tumbuh di pinggir jalan yang dilewati orang misalnya. Nanti jamaah haji, jamaah umroh terganggu, ya dibedel bener. Aku dalil kias. Ar-Rabi'u kaping 4. Iku wujubu dukhulihi wajib mlebu ning ngene Al-Haramul Makki muhriman hale dalam keadaan ihram. Faman mongko utahe sapane wong iku qasada lamun nuju sapa man Makkah ta ing Mekah. Au qasada utawa nuju sapa man syai'an ing sebagian min haramihi saking tanah sucine Makkah. Kama qala hale kaya ngendikan sapa Nawawi. Wa kana lan ana ngono sapa man iku mimman termasuk wong. La yatakarraru kang ora bolak-balik apa dukhuluhu mlebune man. Katujari kaya dene hale kaya dene pedagang-pedagang. Wal hattabin lan para pencari kayu bakar. Waman lan wong tujubiru memaksa hum ing man apa mihnatuhum pekerjaane man alastimrari dukhuli ing atase terus-menerus masuk ilal harami maring tanah suci wal khuruj lan keluar minhu sang al haram fa inna alaihi mongko sak temene iku wajib ing atase mang qasada Makkah mau
alla yadkhula utayento orang mlebu sapa mangkasada illa muhriman kecuali hale dalam keadaan ihram bihajin kelan haji au umratin utawa umrah. Jadi wong masuk Mekah itu meskipun rencana awal tidak ada tujuan untuk haji dan umrah, ya, sebagian ulama bil khusus Asy-Syafi'i wajib dene ihram. Wudu ihram entah ihram haji atau umrah. Kecuali wong-wong sing pancen kudu keluar masuk kota Mekah. Supir misalnya. Supir keluar masuk kota Mekah ya enggak perlu ihram masuk kota Mekah. Pedagang mencari kayu bakar ya enggak perlu. Termasuk polisi, tentara ada tugas misalnya, atau PNS yang kudu dari luar kota Mekah harus masuk ke kota Mekah, keluar masuk tiap hari. Lah kayak gitu itu ya tidak harus ihram. Tapi yang orang yang tidak sering begitu, hanya kadang-kala lewat gitu, ya, berapa bulan lewat, lo ya ihram gitu. Penghormatan kepada Makkah. Wa qad ikhtalafa lan temen sulaya sapa ulama hal ya ta'allaqu apa ketoh terkait apa atolabu tuntutan bidzalika kelan konolah wujubu dukhulihi muhriman wujuban ing bersifat wajib amnadban utawa sunnah al masyhuru utai sing masyhur pendapat sing masyhur anil a'immati salasati sing imam-imam kang telu wa huwa hale utawi al masyhur iku al muftabihi pendapat sing diiftake indal hanafiyati mungguwe ulama Hanafiyah wal marwi lan sing diriwayatake an Ibnu Abbas anna thalaba saat ini tuntutan itu tadi tuntutan untuk apa harus pakai berihram tadi iku ala sabilil wujub ing atas jalan wajib tapi wadhaba lan milih sapa jumhur Syafi'iyati mayoritas ulama Syafi'iyah ila annahu maring satemene dukhulihi muhriman mau iku ala sabilin nadbi ngatas jalur sunnah tok wa sababul khilaf utai sabab khilaf iku anna nabiyya satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku haina madakhala semangsane masuk sapa Nabi Makkah ing Makkah yaumal fathi dalam dinane Fatu Makkah yaumal fathi dalam dinane Fatu Makkah iku lam yakun ora ana sapa Nabi ku muhriman dalam keadaan ihram. Nabi nalika Fatu Makkah tidak dalam pakaian ihram. Ya, gimana ini? Berarti hanya sunnah dong. Bidali 5 kelawan dalile riwayat. Riwayat rawa wis riwayatake ing masapa Muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan liyane Muslim. Annahu ing saat menawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dakhala masuk sapa Rasul Makkah ta ing Makkah yaumal fathi ing dina Fathu Makkah wa alaihi lan iku ana dhuwur sirahe Nabi mustaqane Nabi imamatun sauda utawi serban hitam bi ghairi ihramin kelawan tanpa ihram. Waladina mangko ulama qalu kang padha ngendikake sapa alladzin innal ihrama satune ihram ku mandubun hanya dianjur ketok sunnah iku istadallu padha gawe dalil sapa alladzin bi hadzal hadis kelan iki hadis walladzina utai para ulama sahahu kang padha nyohake benerake sapa alladzin al-wujuba ing wajibe ihram berihram mau ku qalu padha ngendikan sapa alladzin innan nabiyya
saat menaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dakhala mlebu sapa Nabi mlebu ning Mekah mau khaifan hale khawatir karena Nabi waktu masuk Mekah itu masih khawatir kalau terjadi pergulaan peperangan apa tidak kan begitu min ghadril kufari sanging khianate wong-wong kafir karena situasi kaya ngoten situasine situasi perang wong perang nganggo ihram yo gandul-gandul ngira gandul geong yo perang yo kudu sing set-set ngono to pakaiane kaya kathok model Madura kae ngono terus karo nggawa apa jenenge celurit ngono sakera ngono mosok nganggo pakaian ihram orang sabuk sisan yo mrojol ya tentu tidak dalam keadaan pakaian ihram kondisinya kondisi masih suasana kekhawatiran terjadi pengkhianatan dan peperangan. Fakana mongko ana sapa Nabi ku mutahayyian siap-siap. Likita liman maring merangi wong-wong. Nabi kan perintahe ngono, sapa jadi kita tidak memerangi tapi kalau diperangi kita tidak menjual, tapi kalau kita dibeli kita sikat. Musuh tidak dicari, tapi jika musuh ada tidak boleh ada kata mundur. Kita liman kanggo merangi wong sayuqatilu. Kang bakal merangi sapa man hu ing Nabi minhum sang ahli Makkah. Wa ya utawi keadaan mau khauf min ghadril kufar iku minal halati termasuk kondisi-kondisi alati itu stasna kang dikecualikan apa al halat min umumi halatil wujubi sang umume kondisi-kondisi wajib tapi bagaimanapun ya kita hukumi sunnah muakkadah ora wis ya jalan keluare sebab nah itu tidak wajib betul mesti Nabi wajib nerangno to mari ora ana keterangan ini berhubung terjadi perang maka kita boleh tidak ihram mesti kudu ana keterangan ngono, ora ana keterangan ngono ya tingkatane sunnah sing tapi dhuwur, sunnah muakkadah. Wong sing lewati Mekah sangat dianjurkan untuk kondisi ihram. Al-khamisu ta kaping 5 iku hurmatu tamkini ghairi muslimin. Haram memberi kesempatan orang-orang selain muslim minal iqamati sang manggon bi al haramul makki wa qad awdahna lan temen wis nritakake sapa ingsun hadzal hukma ing kila hukum ma'abayani dalilihi sarjane nerangake dalile hadzal hukum inda zikril hukmil awwalina likane menyebut hukum sing pertama wa utawi al-hukmul awal ku hurmatul qitali harame berperang fi al maki. Sudah saya jelaskan di sana. Maka dulu waktu pembangunan Al-Masjidil Haram itu pada pembangunan yang awal dulu yang bukan yang terakhir ini. Yang awal aja itu kan sudah bagus itu ya. Lantai 3 itu. Nah itu karena itu harus merompal gunung dan sebagainya ya. Itu beberapa insinyurnya ada yang non muslim. Nah insinyur non muslim itu jadi sana itu pakai kayak rekaman televisi gitu. Nah insinyurnya ada di Jeddah di luar kota suci. Nah di Jeddah dia memberi instruksi lewat televisi. Tidak boleh manggon di situ. Jadi non muslim tidak boleh berada di Mekah. Sadisan ing dalam kaping 6 ta'ammulatun ai hadhi tegese utaiki iku ta'ammulatun tafakkur fima ing dalam mentafakuri fima ing dalam barang koma wis melaksanakan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi kelawan ma min a'malin saing pira-pira pekerjaan indal Ka'batil musyarrafati di dekat Ka'bah.
Apa yang dilakukan Rasulullah ketika sudah sampai di Ka'bah? Al-awwalu ta yang pertama iku as-sholatu sholat dakhilal Ka'bati ing dalam jerone Ka'bah. Nah, ini memang ada dua riwayat Nabi, ada yang mengatakan sholat di dalam Ka'bah, ada riwayat yang Nabi tidak sholat di dalam Ka'bah. Ya karena wis nyebut sapa ingsun mak ing barang. Rawa wis riwayatake ing Mas'ab al-Bukhari an Ibnu Abbas min annahu sang satune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lam yadkhul urung kersa mlebu sampun Nabi al-baita ing jerone Ka'bah. Beliau tidak kersa masuk ning dalam Ka'bah hatta ukhrija sehingga ditokke apa ma reca-reca kana wis ana apa ma iku fihi dalam al-bait kecuali nak recane tok nesik nak recane urung metu moh masuk min asnamin sing pira-pira reca brahala. Bahkan juga wa ukhrijat lan ditokke apa suratun gambar bi Ibrahim wa Ismail. Ning ngene kono yo ono gambare Nabiullah Ibrahim karo Ismail niku nggawa reca cilik gitu, bopong reca cilik. Nah, ini kurang ajar. Itulah makanya mereka menuduh Nabi Ibrahim, Nabi Ismail itu ya penyembah berhala. Tuduhannya seperti itu. Dan itu dinafikan oleh Al-Quran. Al-Quran membersihkan Nabiullah Ibrahim dan Nabiullah Ismail karena beliau berdua adalah justru Nabi penegak tauhid. Walakin kana hanifan muslima. Bismillahirrahmanirrahim. Al-awwalu ta yang pertama iku as-sholatu salat dakhilal Ka'bati dalam juru Ka'bah mau. Wis ya. Wa ukhrijat sudah. Wa fi aidi malan iku dalam astone dalam gambar itu di tangan Nabiullah Ibrahim Ismail al-azlamu ta reca-reca cilikmu. Jadi bopong reca kurang ajar. Ini untuk itu hanya lukisan ya. Untuk menipu orang-orang agar percaya Nabiullah Ibrahim itu tidak membawa tauhid. Nah, ini lucu dong, Nabi Ibrahim jelas riwayah mutawatir berita beliau yang menghancurkan arca-arca itu. Summa dakhala nuli masuk ngono sapa jeung Nabi al-baita ing Baitullah setelah dibersihkan Ka'bah di dalamnya dari arca-arca beliau masuk ke Ka'bah. Fakabbara menguri takbir sapa jeung Nabi fi nawahihi ing dalam semua arah-arahnya, arah-arah al-bait. Takbir Allahu Akbar. Sebelah meneh muter. Allahu Akbar, muter meneh. Allahu Akbar. 4 arah ditakbiri kabeh. Walam yusalli hale ora salat sapa Nabi. Ini riwayat dari Ibnu Abbas yang ada di Bukhari. Nabi juga salat. Mulane ada yang mengatakan salat di Ka'bah itu ada yang mengatakan salat sunnah, salat biasa lah. Ada yang mengatakan hukum makruh, bukan dibanggakan. Gus Bahak tahu guyon ngono kuwi. Gojlok sama siapa? Duta besar kita yang di sana bahwa dia telah mampu mengajak Jokowi masuk di dalamnya kemudian sholat sunnah di sana koyok sesuatu yang istimewa sekali. Digojlok Gus Bahak. Oh, sebagian ulama makruh kok dibanggakno. Nabi riwayat Bukhari ora sholat di dalamnya. Tapi ada riwayat lain, mari. Ada yang menyunahkan. Wa qad rawalan temen wis ngriwayatake sapa Muslimun an Ibnu Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
iku dakhala mlebu sapa Rasul al-Ka'bah huwa ya Rasul wa Usamah wa Bilalun wa Utsman bin Talha al-Hajbi wa aghlaqa mongko nuri nutup sapa Nabi ha ing Ka'bah terus ditutup pintune alai ngatasi Nabi summa makasa nuli manggon sapa Nabi biyen Ka'bah malah ngendikan sapa Ibnu Umar fasa'altu mongko aku takon Bilal karena termasuk yang diajak masuk Ka'bah oleh Rasulullah termasuk Bilal. Abdullah bin Umar tangkot kali Bilal. Hina kharaja nalikane wis metu sapa Bilal. Ma sona Rasulullah. Ma utai apa iku sona wis nindakake ing ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala jawab sapa Bilal. Ja'ala dadekake sapa Rasul amudaini ing dua cagak. Gawe cagak-cagakan ngono. Ayasari sang sebelah kirine wa amudan satu cagak ayamini sang sebelah tangene. Wa salatata amidatin lan telung cagak wara'ahu ana mburine Nabi. Wa kana ana apa al-baitu baitullah yauma idzin dan dinane ja'alani wa iku ala sittati amidatin ing atas 6 cagak. Summa shalla nuli salat sapa Nabi. Wa qad rawa hal teman riwayatake sapa Bukhari an Ibnu Umar qariban ing mirip min hadza sang iki. Jadi ada dua riwayat lah intine. Riwayat yang mengatakan Nabi tidak sholat di Ka'bah ada, riwayat yang Nabi sholat di Ka'bah ada. Waqat qala hal temen ngendikan sapa ulama ngendikane innahu satune kelakuan kula ta'arud ora ana pertentangan kemujud bainal hadisain antara dua hadis. Wa dzalika utaimkunlah la ta'arud li Ibnu Abbas. Karena satu Abdullah bin Abbas wa Ibnu Abbas kurawi hadisi adami sholat wong sing riwayatake hadis tidak salate Nabi dalam Ka'bah. Iku lam yakun ora ana sapa Ibnu Abbas iku ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dakhil al-Ka'bah di dalam jurune Ka'bah. Beliau kan tidak ikut. Wa inna ma asnada ambilnya ndarake sapa Ibnu Abbas nafiyas shalah ing menafikan shalah kama yaqulu hal kaya ngendikan sapa Ibnu Hajar taratan dalam sekali waktu disandarkan ila Usamah wa taratan dalam sambalamna ila akhihi maring sedulure Ibnu Abbas al-Fadl ya al-Fadl. Ala anna al-Fadla ing atas satune Fadl. Iku lam yakun ya ora ana sapa Fadl iku ma'hum sertane wong-wong sing padha mau sertane Nabi dan sahabat sing mlebu Ka'bah. Fil Ka'bati. Amma Bilalun anapun ta Bilal. Wa ta Bilal iku allazi wong nakola kang wis nukil sapa allazi wis critakake sapa allazi. Isbata sholati ing netepake salat. Waqat kana maka temen ana sapa Bilal iku ma'hu sertane di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa binaan mongko krana bangun ala hadza ing atas ikilah keterangan yang bagi sayogya apa ayu qaddama ya to didhisikake dimenangake apa hadis Ibnu Umar am Bilal. Hadis Ibnu Umar sang Bilal. Sebab ini karena dua sebab. Al-awwalu yang pertama iku annahu satu menit hadis Ibnu Umar mau iku musbitun bersifat menetapkan suatu berita. Orang yang menetapkan satu berita itu kan berarti ada pengertian lebih. Fa ma'ahu mongko iku sertane musbit ziyadatu ilmin utawi tambah pengertian. Dia bisa menceritakan itu tambah pengertian. Wal musbitu utawi rawi sing menetapkan iku muqaddamun didhisikke dimenangke ala nafi ing atas rawi yang menafikan. Asani utana menurut iku anna riwayat Bilal. Saat riwayat Bilal antasabbutin saking kehati-hatian wa musyahadatin lan menyaksikan.
Ya ana ukuran satu Bilal ku kana ana sapa Bilal iku mahu serta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi dakhil Ka'bah dinunjur Ka'bah. Amma riwayat Ibnu Abbas ana pun dari mata Ibnu Abbas iku fahiya. Mongko utai riwayat kama alim tahale kaya ngerti sapa sira. Iku inama tastani doang mesine bersandar apa riwayat. Ila naqlin maring hanya penukilan dari sahabat lain. Lah sahabat lain yang menukil itu pun tidak ikut menjadi pelakunya. La musyahadatin orang menyaksikan sendiri. Wa halita Ibnu Abbas marratan itu sekali waktu itu yang kulu menukil ngono sapa Ibnu Abbas an Usama wa marratan dan itu kali yang lain yang kulu menukil sapa Ibnu Abbas an akhihi sang sedulur Ibnu Abbas al-Fadl li Fadl. Wal fadlu halate al fadl iku lam yakun ora ana sapa al fadl iku maujudan maujud mahu sertane Rasul. Oleh karena itu qala ngendikan sapa Nawawi ajma'a. Wis sepakat sapa ahlul hadis al akhli ing atase mengambil riwayat Bilal. Lan riwayat Bilal sing Nabi salat di dalam Ka'bah. Li anahu krana satune Bilal iku musbitun wong sing netepake berita adanya itu. Wa ma'hu mautu iku sertane Bilal ziyadatu ilmin, tambah pengertian. Wa wajibun mongko iku wajib tarjihu utai menangake musbit. Wa qad dzaba ali temen wis milih sapa Syafi'i wa Abu Hanifah wa Ahmad. Wa jumhurul ulama ila anna sholata mari satune salat iku tasihhu sah apa salat fi dakhil Ka'bah tidurune Ka'bah idza tajaha nalikane madhep sapa al musalli wong sing salat ila ahadi judraniha maling salah sijine tembok-temboke Ka'bah sawaun iku padha fi dzalika dalam kono lah itajahal musalli mau an-nafilatu utai salat sunnah wal fardhu lan salat fardhu wa farraqalan bedakake sapa malikun fasoha moko benerake sapa malik an-naflal mutlaqa ing salat sunah nafil mutlak tok dunal fardhi hale ora salat fardhu warwatibi lan salat qabliyah ba'diyah rawatib walhamdulillahirabbil alamin.